godhonge bawang godhong merica wis kadung sayang mung dianggep kanca Semarang kaline butrek sing disayang matane cintaku kandas gara-gara weton ora pas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ya ayyuhan nas afsus salam wasilul arham wa at'imu ta'am wa sallu bil laili wan nasu niyam tadkhulul jannata bisalam. Allahumma. Ingkang tansah kula hormati, ingkang tansah minulya para alim ulama, para kiai wonten dusun Dukuh Karangginem, Desa Surajaya, Sapuran Wana, Sabah. Ingkang tansah kula hormati, kula muliaken para alim ulama, para kiai, para masyayikh, murabbi rahina, wabil akhas ngarsanipun Rama Kiai Sodik, ngarsanipun Rama Kiai Lukman, lan sedaya para dewan kiai kepareng Sama rawuh ingkang tansah kula hormati kula muliaken. Wabil akhas keluarga besar Ranting Surajaya, Dewan Suriah dan Fidiyah Muslimat Fatayat KB Ansor Banser,
rekan-rekan ita Ibnu IPPN ingkang tansah kula banggaken kula hormati. Ingkang tansah kula hormati saking sangyaning sesepuh pini sepulan haji sepuh kasepuhan ingkang pono ing pamawas lebda ing pitutur, ingkang tansah kula hormati saking para kombinca sapuran pemerintah desa Surojoyo, Bapak Kepala Desa dalah sedaya jenjang perangkatipun jenjang perangkatnya ingkang hadir ingkang tansah kula hormati. Jajaran panitia pemuda-pemudi Karangginem sedaya kanca-kanca Karang Taruna Surojoyo lan sedaya para panitia ingkang tansah kula hormati, para rawuh keluarga besar Masjid Ainul Huda dalah sedaya jamaahipun sedaya pengasuhipun lan DKM Ainul Huda ingkang tansah kula hormati, lan sedaya para rawuh bapak-bapak ibu-ibu para penduduk swarga. Dari wajah-wajahnya memang wajah-wajah sing mesti mlebu swarga. Mungkari pantes apa ora? Mungkari pantes apa ora? Ning barokah thalabul ilmi kaping kalih dere mahabbah datang Kanjeng Nabi, kaping 3 barokah silaturahim sami kumpul manunggal menika guyub rukun dadi wasilah kula jenengan wong-wong piyayi-piyayi ingkang memantaskan diri teng swarganipun Gusti. Allahumma sareng-sareng Pak Bu tahmid sesarengan alhamdulillahi rabbil sholawat saha salam kasanjungaken dumateng sakaring jagat mustika bawana Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kitu-antu syafaatipun milai dunya tumugi benjang wonten yaumil qiyamah. Allahumma ya rabbal luar biasadi. Para rawuh ingkang minulya, ingkang pertama gara-gara minuman kaya lagu wae, gara-gara HP, gara-gara setan kepeng, gara-gara HP kadangkala masyarakat sapuran sok kadangkala insecure, ora percaya diri, sok pesimis mboten optimis. Kula matur, kena apa masyarakat Karangginem, kena apa masyarakat Surojoyo wajib bersyukur ngarsa dalem Allah apapun wujude, tapi kita wajib bersyukur. Sing marai ora gelem bersyukur gara-gara seneng insecure. Sing marai insecure gara-gara kulon jenengan kakean delengi setan kepeng, marai dadi langka syukure karo nikmate Gusti. Contoh, ibu cekelan HP, nang HP anak TikTok kakean kuotane kakean kenang gua dus. Saking akehe, kuotane akeh banget. Download aplikasi jenenge TikTok. Dibuka TikTok, nyuk TikTok, tul TikTok, nang TikTok kabeh anak. Zaman green masyarakat sapuran pengen nonton gajah, kepengin ngerti macan, ngenteni acara televisi acarane flora dan fauna. Tapi hari ini ora kudu ngenteni waktu, kapanpun asal duwe kuota. Internete ana, sinyale ana, tul kepengin deleng gajah Afrika ana, orang mung gajah kepengin deleng bokong Afrika. Kabeh ana kabeh, macan Afrika, singa sedaya kabeh kepengin nonton onta Arab, kepengin nonton di bebelan bumi manapun, di layar HP ditonton pirang anak kabeh. Sayangnya adalah ketika masyarakat sapuran, ketika masyarakat Surojoyo begitu nang HP apa-apa anak, deleng wong Arab, deleng wong Afrika, deleng wong Cina Jepang, deleng wong Afrika, akibate kulon jenengan terandai-andaikan. Ya kapanane nyong dadi wong Arab,
ya kapanane nyong kaya wong Eropa lah kaya nang Surajaya anane kaya kiye beda karo wong Arab gede dhuwur ayu-ayu ganteng-ganteng beda karo wong Eropa lemu-lemu gede-gede dhuwur-dhuwur sing waton ayu-ayu sing wong Cina Jepang putih-putih tembem ayu-ayu putih sing wong Afrika ireng-ireng kaya apa Bu? Kaya areng. Begitu wonten Sapuran, begitu wonten Surajaya ya kaya niki. Memang wong Jawa kebagian barang sing cilik-cilik. Ayame gede jenenge ayam lehor. Ayame bagus jenenge ayam Bangkok, tapi nek ayame cilik ayam Jawa. Gulane kok gulane bagus diklaim gula sing kanang-kanang, tapi nek gulane ireng gula Jawa. Jambu kono-kono, jeruk sing gede, ayu-ayu, kuning-kuning, oren-oren, rasane legi regane larang, jeruk mandarin. Dadi sing apik-apik diklaim kana-kana, sing gede-gede diklaim kana-kana, sing Jawa kebagian sing cilik endok, sing cilik endok ayam kampung, ayam Jawa. Ya mung kaya niki. Memang secara wadah, secara wujud kita tidak bisa memungkiri Wonosobo termasuk Cilacap kebagian sing cilik. Bulan aja kaget nek sing lagi nyekel mik wonge terusna. Nih Mbak ning buriku tak bokongi kabus. Ngapunten nggih, Allahumma sholli ala Muhammad. Gara-gara HP kulo gampang deleng wong Arab, kita gampang deleng wong Afrika, jenengan gampang deleng wong Eropa. Akibate kulo jenengan berandai-andai lah kepenak nang Eropa, lah kepenak nang Arab, lah kepenak nang Afrika, lah kepenak urip nang Amerika. Akhire kulon jenengan nang Wonosobo dadi langka syukure. Ngati-hati tanda-tanda donga angel diijabah kuwi gara-gara matine ati. Tanda-tanda matine ati salah satunya adalah ana 5. Salah satunya adalah agaltum ni'matallah walam tashkuru lahu. Kulon jenengan pada mangan nang bumine Surajaya, bumine Allah, tapi langka syukure karo nikmate Gusti Allah. Mangan nginom nang Surajaya tapi berandai-andai lah kaya kiye kepenak nang Amerika, kaya kiye kepenak nang Eropa, kaya kiye kepenak nang Arab. Padahal gede kulon jenengan nang Wonosobo, mangan nang bumi Wonosobo. Bumi Wonosobo dipacul digaruti luku, ditanduri saged urip gede dhuwur gagah ayu ganteng ya gara-gara bumi nang Wonosobo. Mangan wulu wetu bumi Wonosobo, tapi sing dipikir engkana. Mulane Allah dawuh ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dzakari wa unsa wa ja'alakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Sawise kon kenal jenengan kenal kali gula kenal karo jenengan. Beda kabupaten ora masalah, saya beda benua, Afrika, Eropa, kulon jenengan Asia ne Asia Tenggara, di dalamnya Indonesia. Jero Indonesia ana Jawa Tengah, jero Jawa Tengah ana Wonosobo, jero Wonosobo ana Sapur, jero Sapuran ana jero Karanggine mana cewek ayu-ayu banget. Iki produk Karanggine menapa sanes? Oh, berarti ora duwe wong wadon ayu Karangginem. Allahumma sholli ala Muhammad. Sawise Allah dawuh li ta'arafu, kenal. Ternyata aja mandek di situ, aja mung kenal tok. Lho, aja mung kenal. Jenengan kenal karo Mas Ulin, kenal tok jangan, tapi lebih dari itu adalah
timbul pengertian. Aja mung ngerti tok, aja mung ngerti, aja mung kenal, tapi timbul pengertian. Begitu Wonosobo ngerti karo wong Eropa, jenengan ada rasa kenal barang kenal pengertian. Kenapa Allah gawe wong Eropa gede-gede, dhuwur-dhuwur, ayu-ayu, tinggi besar? Kenapa Allah gawe wong Arab putih-putih, ayu-ayu, ganteng, lahir ayu, lahir ganteng? Kenapa wong Eropa, kenapa wong Afrika digawe ireng-ireng kayak gorengan kopi? Kenapa wong Cina Jepang digawe sipit-sipit mripate, tembem-tembem pipine kayak duren-duren sejuring, digawe pipine tembem mripate sipit, ayu-ayu, putih-putih. Begitu anjok dugi wonten Wonosobo ya kayak niki wujude. Eropa gede dhuwur, Arab gede dhuwur, Amerika gede dhuwur. Begitu teng Sorojoyo ya kayak niki. Cilik ya ora, gede ya ora, putih ya ora, ireng ya ora, tengah-tengah standar lah. Dur-dur ya sedang, putih banget ya ora. Wong digawe saka saripati tanah, dari saripati tanah. Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin. Manusia diciptakan dari saripati tanah. Menungsa saka lemah bu. Dari nopo damele menungsa? Saking tanah, saking lemah. Mulane jenengan kudu sadar, gula pribadi yang mesti sadar. Gagah pinter putih kaya ngapa kulan jenengan, ayu kaya ngapa kulan jenengan. Menungsa kudu wajib sadar, ora kena semengapa maning takabur. Menungsa asal lemah, saka lemah, dari lemah saka tanah. Manggone nangisor tanah. Tapi nek jenengan kerasa nyungla duwe tangga, senenge ngrasani, senenge ngomong kasar, senenge ngomong sing ora apik, bisa jadi ilmiah legawe saka tanah sengketa. Nggih napa nggih? Nggih. Allahumma shalli ala Muhammad. Kulite wong Wonosobo beda-beda. Artine putih banget ora, ireng banget ora, standar. Tapi kan berbagai varian. Sing kulit sawo mateng ana, sing sawo mentah rada putih ana, sing sawo bosok ya pirang-pirang. Inilah kulon jenengan, tapi ora ekstrim kanang-kana, putih banget ya ora, ireng banget ya ora. Piye Wonosobo standar ngeten iki, putih banget ya ora, ireng banget ya ora, gede banget ya ora, cilik banget ya ora. Biasa kulon jenengan kebagian Jawa. Walaupun jenengan iri karo Arab, iri karo Afrika, iri karo Eropa, tapi kita timbul pengertian. Kenapa Allah gawe makhluk nang Afrika ireng-ireng? Kenapa Allah gawe makhluk nang Eropa gede-gede, dhuwur-dhuwur? Kenapa Allah gawe makhluk wonten Arab digawe ayu-ayu, ganteng-ganteng? Timbul setelah kenal, timbul pengertian. Ada cara pandang yang baik. Nang apa ya Allah gawe wong Eropa digawe gede-gede, dhuwur-dhuwur. Ada timbul setelah kenal, timbul pengertian. Bisa jadi niki dalam rangka pengertian. Bisa jadi Allah gawe makhluk teng Eropa digawe dhuwur-dhuwur, gede-gede, mergane apa? Eropa patang bulan kelangan srengenge, nalikane musim salju November, Desember, Februari, Januari, Februari. Itu mereka kehilangan sinar matahari. Datangnya salju, srengenge hilang, srengenge ketutupan, kabeh beku, kabeh salju, kabeh beku. Mulane wong Eropa ketika musim salju, sungai, kali, bengawan kabeh niku dadi es kabeh, iwake pada mati. Sedangkan nek musim dingin harus ada asupan perkara daging. Daging. Ketika musim salju iwake mati kabeh, banyune dadi es. Iwake mati kabeh, banyune dadi es. Sedangkan musim dingin kudu mangan daging, kudu mangan daging. Akhirnya butuh iwak dilebokna kaleng tulisi sarden. 25 Desember Eropa ndamel acara peringatan yang namanya Natal. Kenapa pakainya pohon cemara? Bahkan ibu-ibu teng Wonosobo menduga, lu aja cemara kuwi agamane Kristen.
Masa ana wit duwe agama? Mboten. Kenapa Eropa ketika 25 Desember pakainya pohon cemara, wit cemara, itu tidak ada hubungannya agama karo wit, tidak ada hubungannya. Mergane nopo? 25 Desember musim salju, ketika dingin kabeh godhong mati kabeh, kabeh wit mati kabeh, sing urip mung siji tok, wit cemara. Mung niku mulane ketika musim salju bikin acara Natal nganggone wit sing urip, nalika musim salju pakainya pohon cemara. Tapi nek Natal asli Wonosobo saged wit karika, saged wit kates, saged wit gedang, saged wit nopo-nopo. Teng mriki mboten wonten salju, tiap bulan selalu ada pohon subur makmur wono sapa subur kang tinandur subur, kang winiji dadi, kang ginayu lulus, kang ginayu dadi, kang kaesti sembodo, kang sinedya. Allahumma wono sapa Arab. Kenapa digawe gandeng-gandeng ayu-ayu? Kita timbul pengertian, oh bisa jadi kenapa Allah nggawe wong Arab ayu ganteng ya kayak nyong lah. Kira-kira digawe ayu gandeng timbul pengertian. Kenapa Arab ketika lahir mereka lanang putih, wadon ayu ganteng bagus. Wong Arab niku kakurangan banyu, mulane digawe ayu digawe ganteng, senajan ora adus tetap ayu tetap ganteng, timbul pengertian. Eropa bagusnya kayak ngapa? Ketika musim salju srengenge ilang, beda karo Wonosobo. Di Wonosobo teng sapuran srengenge matahari tidak pernah ingkar janji. Saben esuk teka saben sore lunga, esuk teka maning tidak pernah ingkar janji. Bumine subur. Arab masih kaya nikah senajan kaya nikah, tapi teng rika panas ngentang-ngentang, panas ora umum padang pasir. Nandur kurma bae wit siji ditandur biayane luar biasa, beda karo Wonosobo. Saking makmure teng Wonosobo apa-apa tukul, gedang tukul, lombok tukul, sawi tukul, cesim tukul, kopi tukul, tembakau tukul, gedang tukul, payung be tukul. Payung nika subure Wonosobo. Ngapunten saking subure Wonosobo kula matur jenengan dahar kates, didahar karo wijine, didahar karo isine kates atau gandul. Gandul atau pepaya atau kates gandul pepaya dipangan sa isi-isine mlebu nang wetenge jenengan lara weteng, jenengan kemudian ngising metu wijine segledak-gledak tukul gandule. Saking subure Surajaya. Arab kaya nikah tandurane angel Pak, beda karo Wonosobo. Teng Wonosobo subur segledak-gledak kae wit tukul dadi. Lho coba singkong orang anak godhonge dicepi bae batange jelep setahun panen. Godhong tiba urip. Lu coba saking makmure bumi Surajaya, mulane disyukuri alhamdulillah jenengan gede ageng teng Wonosobo, ageng teng Surajaya, mangan nang Surajaya, ngunjuk nang Surajaya, dahar teng Karang ginem, tapi pikirane ngana pikirane mriku iku sing marai langkah syukure karo nikmate Gusti Allah. Mulane niki dinikmati di hadapan kita apa? Nang ngarepe kula jenengan apa? Loh iya, mulane anak bocah lare-lare damel acara prasmanan makan-makan ora gelemangan. Loh bapak jenengan ibu jenengan ketayalan kangelan munggang gunung temurun gunung munggoleti sesuap nasi nang ngarep mripat sesuap nasi ora dipangan, berarti langkah syukure. Nggih napa nggih? Hari ini Wonosobo apa duwe beda karo zaman krin ibu, zaman krin dahar pe kangelan sega mawon angel nggih, zaman rin nggih Bu nggih. Krin daharane napa? Jagung, tiwul nek cara Cilacap niku ngapunten jenenge oyek. Iya, cara ngriki tiwul nasi
Singkong nggih, saking budin nggih, saking singkong. Adan nasi jagung, nasi oyek atawa diwul. Hari ini zaman mien nek ora lurah mboten saged dahar nasi, nek ora pejabat mboten saged dahar nasi. Hari ini nasi jatra pirang-pirang. Hari ini apa-apa anak, kendaraan ora kayak zaman dulu, sekarang dimudahkan. Terus sekarang kurang apa nih jajal apa-apa wis ana, panganan gampang. Tumbas apa-apa nang dalan-dalan alun-alun sapuran pirang kiri milih bakso be satu bakso variannya beda-beda, bakso granat, bakso rudal, bakso mercon, sing paling bayam mbak bakso beranak metenge karo sapan. Saking super bakso bae variannya pirang ceker variannya pirang anak ceker bakar, anak ceker ungkep, anak ceker setan. Saking panasnya, saking pedesnya sih niku lo coba kurang apa Wonosobo, apa-apa anak kendaraan gampang, mobil sedoyo, motor, sepeda paribasan gari muda sekarang orang tuh kendaraan pribadi, anak kendaraan umum gari muda gampang kulon jenengan dimudahkan oleh Allah. Tapi kurangnya apa kulon jenengan hari ini? Kurangnya siji tok, kurang syukur karo nikmate Gusti Allah. Nggih napa nggih? Gina penggi mulane kon ana syarat puasa ben ngapa ben ana syukure puasa kulon jenengan. Mungkin mas-mas hari ini ngerti ini puasa ku Ramadan atau Senin Kemis, puasa Senin jenenge nyenen, puasa Kemis jenenge ya tegese ngemis kan nyuwun tapi maksa, nyuwun maksa karo Gusti Allah. Ngerti nih esok ora mulai imsak nih kan mulai imsak artinya menahan imsak subuh nanti beduk maghrib mung niku wong ini sakit mangan apapun. Tapi anak-anak cara mali wong Jawa niku Masya Allah perkara puasa kula matur ora bain-bain, tanglet karo mbain jenengan, tanglet karo kaki atau nini jenengan. Perkara puasa orang mung terima Ramadan rok, orang mung terima puasa biasa saja. Anak puasa ngilari dahar sing ana nyawane. Ning kula matur jenengan puasa dahar sing ngilari ana nyawane niku puasane Nabi Idris alaihi salam. Ana puasa Nabi Nuh ngelakoni puasa, Nabi Adam ngelakoni puasa. Tenang saja, puasa itu adalah ibadah tertua. Nabi Adam puasa, Nabi Nuh ketika gawe kapal nandur takkan gawe kapal niku berpuasa. Nabi Musa naik gunung Tursina puasa. Nabi Ibrahim ketika dibakar Namrud posisi lagi berpuasa. Ngapunten mulane niki wong Jawa jangan meninggalkan perkara laku tirakat salah satunya berpuasa. Jenengan lagi puasa dilarang ikan jabatir, jenengan nangis, jenengan telangsa posisi lagi puasa, ngati-hati omong jenengan banget ngelandep lho nggih Bu. Mulane ngapunten kula mboten wedi karo wong sing ngomongane warna-warna, tapi kula wedi karo wong sing ahli tirakat tapi dia meneng lho nggih. Sekali ngomong banget landep. Kula mboten wedi karo wong sing seneng nantang-nantang dek ngene nyong ora wedi. Kula malah mboten wedi, tapi kula wedi nek nglarani ngomong tapi wong niku malah mendel malah meneng. Kenapa? Mlung bahaya. Apalagi jenengan dilarani ngewong posisi lagi puasa, hati-hati perkara lesan jenengan. Kenapa? Bangeting landep nggih. Mulane ya Allah niki barokahe tirakat. Nabi Adam puasane loro, siji ayamul bait, loro ayamus sud. Ayamul bait puasa bulan purnama di hari terang tanggal 13, 14, 15 rembulan. Tanggalnya ayamus sud 17, 18, 19 ini puasane Nabi Adam. Nabi Adam juga puasa. Ketika Nabi Adam turun ke bumi, Nabi Adam kagetnya nang apa? Biasa nang surga full AC, adem dingin kepenak. Begitu dugi wonten bumi ternyata ana srengenge, kaget ireng. Nabi Adam butuh skincare. Nabi Adam butuh scarlet. Mulane matur datang Allah, kepripun iki pangeran kula dening dadi kaget awake kula, kaget panas awake kula niki ireng kaya niki. Puasa skincare pertama adalah berpuasa. Tanggal 13, tanggal 14, tanggal 15 bulan purnama. 13, 14, 15 rembulan bulan purnama niku Nabi Adam berpuasa. Tanggal 13 saya berpuasa, 1/3 badannya putih seperti semula.
Dina keloro 2/3, dina ketelu full putih. Niki puasane Nabi Adam. Mulane mbak-mbak apalagi Wonosobo sekarang sepirang-pirang marak skincare, scarlet, blush on, wajah seorang ngurangi putih, nggih, putih mencorong padang mereka tang sikile polang. Ya ora ngecel anane, Mbok. Lah niki kula matur kenang apa hari ini kita langkah syukure karena kakean delenging kana sing ngadoh kana terlihat tapi nang arep mripat ora katon niku sing mare langkah syukure karo nikmate Gusti Allah. Dadi napa li ta'arafu, setelah kenal timbul pengertian niki lho, setelah kenal aja mung kenal tok timbul pengertian, timbul saling memahami. Kenang apa wong Arab digawe kaya nikah, kenang apa wong Afrika digawe ireng. Kenapa wong Afrika digawe ireng, Bu? Allah niku gawe kewan sing paling bos manggone nang Afrika. Mulane digawe ireng mergane apa? Dioyok macan dadi ora katon. Dadi umpetan selesai. Bedane Wonosobo ayu-ayu putih-putih, dioyok macan ya duber mawon mergane katon putih. Lha niki napa Jawa aja minder dadi wong Jawa. Memang wujud kita kalah. Kita akui wujud kita memang kalah, bentuk kita memang kalah. Beda karo Eropa, beda karo Arab, beda karo Amerika. Kita wujudnya memang kalah, tapi perkara kecerdasan nanti dulu, perkara kepinteran mangkiri nuwun sewu pangapunten. Jangankan wong Arab wong dibae, kabeh kepengin Wonosobo, sedaya kepengin Sapuran, sedaya kepengin manggon nang bumi yang dikatakan surga di bumi atau Atlantis yang hilang. Kabeh kepengin manggon nang Wonosobo. Walaupun kita jarene minder, kula matur aja minder. Kenapa? Ini bumi Wonosobo, bumi sing diberkahi karo Gusti Allah. Ini bumi Nusantara, Nusantara sing diperjuangkan oleh para ulama, para kiai. Mulane wajib disyukuri. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Pangapunten. Kabeh wong kepengin Wonosobo, kula matur temenanan. Kabeh wong kepengin Surajaya. Afrika kaya nika, Eropa kaya nika, Arab kaya nika, sedaya pepek jumek teng Wonosobo. Banyune ana, lemai subur, srengenge ora tau ingkar janji, adem ana, panas ana. Arep kepripun, Bu? Banyu udan ana, embun ana, suasana indah ana, suasana napa mawon kabeh wonten. Pepek teng Jawa niku pepek napa-napa wonten kabeh-kabeh ana. Apa sing nang Eropa ana, nang Wonosobo ada. Apa sing nang Arab ada, teng mriki wonten. Sedaya wonten, mungkin dengan versi yang lain. Tapi kabeh-kabeh wonten. Sedaya kepengin Nusantara. Landa 3,5 abad kepengin Wonosobo. Jepang 3,5 tahun kepengin Wonosobo. Portugis kepengin Wonosobo. Kebun teh nika nggih lho. Kebun teh dikepengini wong Landa. Karet dikepengini wong Landa, cengkeh dikepengini wong Landa. Saking napa? Subure. Lha niki saking subure Wonosobo, mulane masyaallah wajib kula jenengan syukur, jenengan aja minder karena tempat kita tinggal teng Wonosobo niki, Surajaya niki, Karangginem niki dikepengini wong sejagat gumirab. Tahun 300 sebelum Masehi ada bangsa besar arane bangsa Yunani. Yunani niku duwe Gusti Allah dewek, Gusti Allah lanang jenenge Zeus, Gusti Allah wadon jenenge Hera. Manak duwe anak jenenge Hercules. Hercules niku sing apik, sing dablek jenenge Ares. Hercules karo Ares. Kepengin goleti bumi, surga di bumi atau Atlantis yang hilang, sing apa-apa ana, banyu ana, lemah subur, srengenge ana, bulane ana, ademe ana, panase ana, apa-apa dadi goleti. Ya kita berarti kan apa termasuk Wonosobo, semuanya itu ada. Bumine subur, makmur, masyarakatnya guyup, rukun, pokoknya kayak memba swarga maya, memba ning swarga manggon nang alam dunya. Arep kepripun, Bu? Jelep tukul, wit-witane subur, makmur, ijo royo, karika ditandur nang dieng, mudhun wonten Wonosobo ngisor dadine gandul. Gandul nek siji nek loro kaya niku
Lho, ngeten saking subure bumi wana sapa. Akhire kepengin goleti Nusantara, ora ketemu mergane Yunani, ada konflik intern Sparta dan Reta, Reta dan Sparta ora sida. Akhire ada utusan Bartolomius. Akhire sing bisa mlebu teng mriki niku dari Kudungga. Kudungga niku goleti bumi Nusantara, Nusantara atawa bumi surgane Allah nang muka bumi, surgane Allah nang muka bumi, sing subur makmur nang didununge. Akhirnya Kudungga goleti Kudunga, goleti bumi surga yang hilang. Akhirnya apa? Transit nang pulau jenenge pulau Maldives atau pulau Maladewa. Diterusakan oleh anak-anaknya anjuk teng Nusantara, manggone nang Kalimantan Timur, gawe keraton jenenge Kutai Kartanegara, ratune jenenge Mulawarman. Dari Mulawarman langsung teng putrane mudhun teng pundi, teng pedalaman ujung kulon Jawa, ujung kulon Jawa gawe keraton jenenge keraton Saloka Negara, ratune jenenge Dewa Warman. Dewa Warman langsung mlebu teng pedalaman Jawa Barat gawe keraton arane keraton Tarumanegara, ratune jenenge Purnawarman. Purnawarman turunane ngidul setitik nang keraton Galuh, ratune jenenge Senasanaha. Senasana mlebu teng pedalaman Jawa Tengah gawe keraton Sanjaya, keraton Mataram kuno, ratune jenenge Sanjaya. Sanjaya duwe putra namanya Rakai Panangkaran. Rakai Panangkaran duwe di Rakai Panaraban. Panangkaran duwe putra, duwe putu naminipun Rakai Garung. Rakai Garung mulane nang Wonosobo anak kecamatan Garung. Rakai Garung duwe putu naminipun Rakai Watu Humalang, mulane anak kecamatan Watu Malang. Nggih, iki Cilacap tapi ngerti Wonosobo. Ya nggih, Wonosobo. Lha niki wonten Rakai Pikatan, wonten Rakai Kayuwangi, wonten Rakai Garung, wonten Rakai Watu Malang. Salah satunya adalah Samaratungga. Samaratungga niku buyute Sanjaya gawe masjid cara mriki, gawe tempat ngibadah gede jenenge Sambara Budura. Cara wong Surajaya asmanipun Borobudur. Sing ngarsiteki naminipun Resi Gunadarma. Lha niki wong Jawa saking pintere. Akhirnya saking keraton Mataram kuno mudun sampai kepada keraton Kediri. Keraton Kediri sing terkenal ratune jenenge Ratu Jayabaya. Jayabaya duwe putra sing ganteng sekti jenenge Prabu Angling. Angling Darmo. Nggih, dari Kediri mudhun sampai keraton Singosari, ratune jenenge Ken Arok. Ken Arok duwe bendara jenenge Tunggul Ametung. Tunggul Ametung duwe bojo ayu jenenge Ken Dedes. Ken Arok cara mriki ya sopir, cara Wonosobo ya sopir, cara sekarang niku sopire Tunggul Ametung. Jaman riyen kan mboten nonton mobil, pakainya kereta kencana tinarik turonggo cacah 40. Mudun saka kereta kencana, mudun saka ambal-ambalan, naminipun Ken Dedes putri Prameswari Noto cincing sinjang atau jarit. Karena mudun saking kereta kencana. Ken Arok tengandap nambani bendarane mudun saking kereta kencana. Ketika Ken Dedes cincing jarit atau cincing sinjang katon pupu kang mencorong. Ulo kan membayangkan pupu mencorong kayak apa? Apa kayak lampu neon? Putih banget yang putih. Akhirnya magdekser atine Ken Arok kalian Ken Dedes. Ratu dipateni tahun 1222 ana perang gede antara Ken Arok karo Tunggul Ametung. Ana abdi wani karo bendara dipateni bojone digawa mlayu. Ya Mbak? Ya. Gawa Melayu gelem apa ora? Gawa. Niki dari keraton Singosari mudhun malih wonten keraton
Pahit. Mojopahit duwe kitab loro, kitab gede. Yang pertama tentang negara, tentang hukum-hukum tata negara. Kitab jenenge Negara Kertagama karangan Empu Prapanca. Nomor 2 tentang hukum sosial dan budaya. Kitabipun namine pun kitab Sota Soma karangan Empu Tantular. Dicolong oleh Belanda, diambil Negara Kertagama oleh Belanda, dipelajari oleh mereka. Belanda adalah negara buruh, tapi tatanan hukum kenapa paling hebat? Mengambil dari kitab Negara Kertagama. Mulane napa? Mulane Mahkamah Internasional manggone teng Den Haag Belanda. Mulane kita pangapunten, kitab-kitab dicolongi wong Landa, gaman-gaman diambil nang wong Landa. Lah coba kalau kita bisa menjaga itu, kita jadi negara yang disegani, negara yang dihormati. Mulane kita punya budaya hari ini, budaya unggah-ungguh, budaya tata krama, budaya subasita, dan sedaya cagar budaya cagar tang Wonosobo dijaga betul-betul. Apalagi Wonosobo niki bumi yang luar biasa, subure anak, kebudayaane anak, candi-candi kathah, sejarah luar biasa. Mulane gara-gara kita lihat engkana-engkana, akibatnya dadi langkah syukure karo nikmatipun baginda sinten Allah Subhanahu wa taala. Kaping kalih derek salat datang baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi napa? Sarang-sarang sing banter alhamdulillahi rabbil. Wong Jawa banget ting pinter. Alat musik contoh, wong Eropa duwe alat musik kayu dibolongi dipanteng karo napa tali dadekna gitar. Teng Arab duwe alat musik terbang atau rebana kayu digawe bunder diparingi kulit domba dung tang tang dung tang dung tang tang dung tang. Contoh oleh Wonosobo lare-lare hadro poko-poko kijing-kijing opo-opo kijing-kijing opo-opo kijing-kijing. Nek wis kapok kayu manjing ngobok-ngobok kijing-kijing bung gelem mumpung gelem. Alat musik mung niku Pak, tapi begitu teng Wonosobo mampu gawe alat musik aranipun gamelan saking perunggu digawe saka beberapa bahan yang paling utama 2, siji tembaga, loro timah karo tembaga dilebur dadekna alat musik jenenge perunggu digawe saka 2 bahan utama, siji tembaga, loro timah dilebur lebih dari 5000 derajat Celcius nembe kena dilebur dibentuk dadekna musik arane gamelan. Hanya bangsa yang besar yang mau menguasai ilmu metalurgi perkara nopo tambang timah karo nopo tembogo nungi hebate Wonosobo. Musik mawon niku gamelan. Gaman mawon niku saking keris. Wonten tombak Kiai Baru Klinting, wonten setan kober kagunganipun Aryo Penangsang saking ngeramanipun sinten Pangeran Sekar Sedo ing Lepen. Lho niki wong Jawa masyaallah pintere keliwat-liwat, bagusnya keliwat-liwat, senjatane luar biasa. Tapi sedaya ternyata karena kita tidak mau menjaga, dicolong nang Landa, diambil tang Landa niku. Bahkan Belanda sing mone negara buruh dadi negara hukum paling baik karena mengambil dari kitab Negara Kertagama karangan Empu Prapanca. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula matur kaya niki ben ngapa dadi wong Wonosobo, dadi lare-lare, terutama lare-lare Surajaya sing ageng, sing kathah syukure karo nikmate Allah. Ora mung syukur tok, syukur ana perbuatane napa dijaga saestu marwah harga diri Wonosobo. Amin Allahumma. Jangan insecure dadi wong Wonosobo, aja pesimis dadi wong Surajaya, aja izin dadi wong Wonosobo. Termasuk saya insyaallah tidak malu dadi orang Jateng pundi mawon, tetap kula mempertahankan budaya kita Jawa, suasana Jawa. Kula ngaji teng manapun tetap nganggo blangkon, orang nganggo helm. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngaten nggih nggih. Dadi jenengan pertanyaan, kenapa Mas Tulin ngaos kok nganggo blangkon? Teng Taiwan kok nganggo blangkon, teng Hong Kong ngaos nganggo blangkon. Tetap kula pakai blangkon agar apa? Jangan malu budaya sendiri, aja isin dadi wong Jawa. Prinsip saya Islam mendalam, Arab digarap, Jawa digawa, Barat diruat. Allahumma
Artinya apa? Bangsa yang besar sing mergai jasa para pahlawan. Mulane belajar sejarah. Amin Allahumma. Termasuk Muludan juga lagi belajar sejarah. Mangke kita aturaken sejarah pun salah satu dari sejarah baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi sebelum menikah kita selani kalian titipan saking para panitia kagem acara masjid sanesipun lan benjangipun napa damel sing langkung sae rehab napa damel dibagusi malih niki wonten acaranipun al yadul ulya khairun min yadis sufla, tangan di atas lebih utama daripada tangan di bawah. Dadi mental Surajoyo mental pemberi tapi tak harap kembali mangke ngarsa dalem Gusti Allah. Monggo sarang-sarang kula tireng rogo sakit dewek-dewek tase dewek-dewek tirogo kok gambare Soekarno Hatta dilebok namane tirogo kok warnane biru urung kowe tirogo kok warnane ijo gambar otak Iskandar Muda 20.000 urung kowe gambare umah 10.000 urung kowe 5.000 urung wilar mawe pira 2.000 bes sing lecek. Ya Allah, dan nggih, masyaallah. Monggo kula rin karena kula sing perintah nggih kula rumiyin nggih Bu nggih. Ora mung itu hasanah tapi bisa uswatun hasanah, memberi contoh sing apik. Amin Allahumma. Monggo sarang-sarang panitia mriki rin. Pokoknya sing nang panggung ditarik rin. Bodoh enggak wedhut ora enggak duit. Ngeten nggih, sing nang panggung rin. Masa sing nang panggung ora ngebruki enggak. Ini nggak berduit apa ya? Allahumma shalli ala Muhammad. Enggak, ngapunten niki saking panitia setunggal, saking kula kali. Monggo katuran konco-konco panitia sing muter apa kodake sing muter terserah. Nanten nggih. Allahumma shalli ala Muhammad. Lamma saril markabna sani saruwe dam'i ma jafani akhadu qalbi jinane ya tayyiba yatimal walhana yatimal walhana yatimal walhana ya tayyiba عيانا يسكنا لك والهوى نادانا والهوى نادانا والهوى نادانا مونغو يا طيبة يا طيبة يقضي بعمري وكحسن والحسين إلى النبي قرة عيني يا شباب الجنتين جدكم صاحب القرآن صاحب القرآن صاحب القرآن يا طيبة يا طيبة يا دوا العيان اشتغلنا لك والهوى نادانا والهوى نادانا
Rasulullah salam salamun alaik ya rafi'a sya'ni wa daraji adbat sayyaji radal alamin ya uhailal jodi wal karami ya Rasul Allah يا رفيع الشان والدرج عذبت يدي غسل العالمين يا أهيل الجود والكرم uripe ayem rumang aman tunungi rasa tanda yen iman sabar narima najan pas-pasan kabeh tinektir saking pangeran ya Rasulullah سلام عليك Allah يا رفيع الشان والدرج عذبت يدي غسل العالمين يا أهيل الجود والكرم kelawan kanca dulur lan tangga kang padha rukun aja sia iku sunnahe Rasul kang mulya Nabi Muhammad panutan kita ya Rasulullah سلام عليك يا رفيع الشان والدرج عذبت يدي غسل العالمين Allah يا أهيل الجود Karami Muhammad Qala ya Rabbi Su'ali ummati ba'di Muhammad Qala ya Rabbi Su'ali ummati ba'di Wa thambi من الذنب وغفر ذنوب الله وسمهم من الذنب وغفر ذنوب الله يا رسول الله رسول الله يا حبيب يا الله حبيب الله يا رسول الله يا رسول الله يا حبيب الله محمد ابن عبد الله محمد ابن عبد الله محمد محمد يا رسول الله اللهم صل على محمد. Alhamdulillah. Nomor 2 niki ngrembug perkawis Kanjeng. Pertanyaannya adalah kenapa sapuran ketika melebet sederenge mulut masuk mulut bahkan pada mulut akhir sampai hari ini tesinda acara pengetan wiyosan baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ora kota, ora desa, ora enam, ora tua, ora gede, ora cilik, ora nang dusun, ora nang kota madya, nang di papan. Masuk bulan mulut rata-rata kula jenengan damel acara peringatanipun Kanjeng Nabi lantaran napa lahiripun Kanjeng. Cara wong Jawa ngenten. Ulan mulut lahiripun Kanjeng Nabi sang guru sejati. Pada nggawa gong dewek-dewek. Balik ini ah. Wulan mulut lahiripun Kanjeng Nabi sang guru sejati. Ibune padha ora sabar dikongi dhewek. Ramane Raden Abdullah ibune Bilero Siti Aminah aning Mekah lahiripun ing Madinah madegipun. Ya nilainya 70 roro. Allahumma sholli ala Muhammad. Ora lanang, ora gede, ora cilik, ora wadon, ora sapa-sapa. Ketika wulan mulut dan melacara mulut dan pengetan biasanya pun Kanjeng Nabi teling-eling syarat muludan wonten sekawan anak papat wonten pinten Bu? Sekawan. Siji kumpul-kumpul sampun. Dua dibacakan Quran sampun. Tiga dibacakan Al-Barzanji perjanjian sampun nggih. Wau nggih. Sing nomor papat ana panganane. Wonten apa mboten? Lah nggawa berkat penting. Niku panganan barokah. Bocah dikandani ndablek kaya ngapa? Diomong nganti kidune garing idune muncrat-muncrat kaya ngapa? Nganti bebeh ngandani bocah nasihati bocah jalan satu-satunya jalan keluar cuma satu. Bocah kon maem, bocah kon mangan tapi panganan barokah, panganan sing didoakan, banyu sing didoakan. Cara gampangane panganan diparingi barokah Quran, diparingi barokah sholawat. Mergane apa? Ketika dibacakan Quran, dibacakan kepada maem, kepada minuman itu, gelem ora gelem panganan minuman yang mlebu teng weteng, gelem ora gelem campur balung, campur daging, sekujur tubuh ketempelan panganan sing barokah. Kadang-kala bocah mung dikandani saja ya penting dikandani, tapi bocah kadang-kala urung bisa dikandani, mlebu kuping tengen metu kuping tengen, mergane balik. Mlebu kuping tengen metu kuping kiwa lumayan liwat maks resep lumayan niki mboten mlebu kuping tengen metu kuping tengen mental mboten saged mlebet. Maka jalan satu-satu adalah jalan keluarnya cuma satu, paringi maem pangeri panganan tapi panganan sing barokah. Ibu nate matur teng kula, ibu-ibu masulin nggih, apa itu banyu air putih dibacakan Quran, apa itu air putih dibacakan Fatihah? Apa Kanjeng Nabi mengajarkan Quran bukan untuk sewuk-sewukan Mas, Quran itu adalah untuk pedoman, untuk petunjuk. Leres Quran untuk petunjuk, iya, pedoman leres sangat betul. Tapi juga wonten kalimat Allah wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa wa rahmatul lil mu'minin. Ya obat jasmani, ya obat rohani. Nek wonten tiyang ngendika teng Wonosobo, Quran adalah petunjuk, harus dibetulkan. Quran adalah pedoman, sangatlah betul. Adalah petunjuk bagi menungsa, sangatlah leres, betul sangat. Quran bukan untuk subuk-subukan, nanti dulu. Berarti tiyang niku nembe maca Quran, dereng maca kitab Sahihul Bukhari.
Sahih Bukhari sing nganggit naminipun Imam Bukhari. Imam Bukhari wafat tahun 256 Hijriah. Imam Bukhari muridipun Imam Hambali. Imam Hambali wafat tahun 240 Hijriah. Imam Hambali punya guru naminipun Imam Syafi'i. Niku wafatipun tahun 204 Hijriah. Imam Syafi'i niku duwe guru asmanipun Imam Malik. Imam Malik wafat tahun 179 Hijriah. Imam Malik ke guru ini pun kata sangat, diantaranya adalah Imam Ja'far Shadiq. Imam Ja'far Shadiq bin Sayyid Muhammad Al-Baqir bin Sayyid Ali Zainal Abidin bin Sayyidina Husain bin Sayyidina Ali garwanipun Sayyidah Fatimah binti Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teng riku wonten kisah nek Bukhari kegedean maca kitab naminipun Mukhtasar Tajridus Sharih. Esi kegedean maca Mukhtasar Abi Jamrah. Teng riku diterangaken wonten kisah sahabat asmanipun Abi Sa'id Al-Khudri. Sinten Bu? Abi Sa'id Al-Khudri niku sahabat Kanjeng Nabi, murid Kanjeng Nabi, santrine Mbah Kanjeng Nabi. Niku sahabat ingkang derek Kanjeng Nabi naminipun sahabat. Niku sahabat naminipun Abi Sa'id Al-Khudri. Delalam lampah-lampah teng pedalaman. Delala telas sangune telas. Akhirnya sowan teng kepala suku. Maksudin jaluk bantuan, tapi kepala suku teng niku, kepala suku teng suku Badui niku waktu niku orang Badui niku napa? Medit, pelit, bakhil, menyanyiakan barokah. Tamu teka nggawa barokah Bu, tamu teka nggawa barokah, mulane jangan nyanyiakan barokah para tamu. Tamu teka nggawa barokah, tamu kondur nggawa dosane sing duwe omah, titiba cecer-ceceraken teng dalan dalan niki barokah tamu. Mulane nganti Kanjeng Nabi dawuh sapa wonge, bahkan masyarakat Sapuran terutama Surajaya, nek ana tamu jenengan muliakan tamu. Salah satunya dengan menawarkan unjukan, badhe kopi napa teh. Tamu ning ngendika teh mawon. Ketika jenengan damel teh sesuai permintaan tamu niku napa ngendikane Kanjeng Nabi, haramallahu taala finnar, kula jeneng diharamkan mlebu teng neraka ning Gusti Allah. Barokah napa? Mulyakna seorang tamu. Mulane ana tamu rawuh langsung mawon dipun tanya, "Masulin badhe kopi napa teh?" Kaya niku nggih. Loh, kula mboten nyuwun tapi langsung diparingi saking pekane para panitia. Nggih, niku barokah mulyana tamu. Tikan jenengan nuruti permintaan tamu, tapi ya sing kira-kira nang dapur wonten. Wonten teh, wonten kopi, 2 minuman tawarkan. Dak aja sing ora ana ditawak-tawakna. Pak, badhe nyuwun sirup napa degan? Degan 8.000, sirup 4.000 malah. Ya. Kira-kira wonten teng dapur wonten napa? Badhe kopi napa unjukane napa, Pak? Teh napa kopi? Lah napa mawon? Ya napa mawon. Saestu niki teh ambali malih teh napa kopi? Mboko nyuwune teh utawa nyuwune kopi damelaken sesuai permintaan tamu, jenengan diharamkan mlebu teng neraka ning Gusti Allah. Ki barokah mulyakno tamu, memanusiakan manusia. Urusan karo Allah gampang, tapi urusan karo menungsa ribet. Urusan karo Allah gampang. Allah niku gampang, illa man taba wa amana wa amila sholihah. Sapa wong tobat, iman karo Allah, nglakoni ngamal soleh, selesai urusan karo Gusti Allah. Tapi urusan karo menungsa rada ribet. 2 orang saling berseteru, turung ngapuran-ngapuranan, Allah turung aweh pangapura. Allah aweh pangapura selagine wong niku gelem saling ngapuran-ngapuranan. Nggih napa nggih? Besok Gusti Allah orang mung takon diri pribadi kula jenengan ora, tapi takon karo tanggane, takon karo kanca batire, takon karo wong liya. Kon nyekseni kae Mariati wonge kepriwe, Mariatun wonge kepriwe, Susi wonge kepriwe, kae Sisu wonge kepriwe, sedaya umpamane. Kae Retno wonge kepriwe, kae Siti wonge kepriwe, takon karo tanggane, takon karo kanca batire. Nggih, kae Pak Lukman biyene pripun, kae Pak Sotik biyene kepripun, niku takon karo jamaah. Besok orangnya bagaimana takon karo wong liya, takon karo awake dhewe lho, mayar banget. Kowe awe kapora apik,
Kowe wong bagus apa ora? Bagus, ya karuan bebek silem awake dhewe ya di alam. Tapi mboten bejang Allah juga tanglet karo kanca batir, tanglet karo keluarga, tanglet karo saudara. Mulane kita sebagaimana semampu kula jenengan mulyakna wong liya, mulyakna anak, mulyakna wong tua ben ngapa? Ben ora disalahna karo Gusti. Mung niku jane. Wong tua sakit dirumati semampu kula jenengan. Wong tua meriang dirumati semampu kula jenengan. Ben ngapa? Ben setunggal, ben ora disalahna karo Gusti Allah. Wis ora kurang-kurang. Dadi besok dadi ora disalahna karo Allah. Mien kowe nang wong tua dirumat, siki wong tua meriang ora gelem ngrumat, disalahna karo pangeran. Mien kowe dadi bocah wong tuamu sabar ngadepi anak-anak, siki barang kowe gede, wong tuamu kaya bocah cilik kaya maune, kaya awale malah kowe ora sabar, disalahna karo Gusti Allah. Mulane kita sebagaimana semampu kita, sebisa kita mulyakna wong tua, ngurmati wong tua. Ben ngapa Bu? Ben setunggal, ora disalahna karo Gusti. Jadi ketika ditanya oleh Allah, kula jenengan tetep ana jawabane. Ora blunder, ora napa mumet. Piye dan orang ngurmati bingung, bingung. Nggih, terbata-bata ngomong mergane langka alesane. Nggih, wong nek bener ditakoni apa-apa ora bakal wedi. Kan kaya niku. Wong nek duwe alasan sing tepat, sing terpercaya, ditakoni napa-napa ora bakal wedi. Beda karo wong goroh, beda karo wong bohong, beda karo wong sing mung omong-omong saja. Ditakoni esuk kedel sore tempe. Nggih napa nggih? Niku beda karo masyarakat Jorojoyo. Piyene jujur mulyakna karo tangga teparo Allahumma. Besok takoni karo Allah, tenang saja ora bingung. Kepriwe biyen ana tamu saka Cilacap dimulyakna para dimulyakna. Nyatane ora apa-apa kopine loro. Niki ben besok takoni karo Allah niku mboten wedi. Dadi ana jawabane. Wong nek ditakoni ana jawabane ora bakal wedi. Tur nek bener juga ora bakal wedi. Sami kali Allah benjang kula jeneng takoni karo Allah, ana jawabane ora wedi-wedi ya babar blas. Kenapa? Karena kita benar takoni apapun tetep ana jawabane. Gini ku ben ora disalahna karo Gusti Allah. Allahumma. Abi Said Al-Khudri niku teng pedalaman telas sangune nyuwun karo kepala suku medit menyanyiakan barokah tamu. Akhirnya dilalati keluar dari rumahnya kepala suku Abi Said niku kersane Allah gara-gara medite, gara-gara pelite kepala suku dientup kala jengking. Allahumma. Kok ngono jenengan? Tintup kala jengking, ditambak mboten mari-mari Pak, mboten sembuh-sembuh, mboten mantun-mantun, mlempuh abu, mboten mantun, mboten kempes. Didongani mboten kempes. Dongane wong Jawa kan apa nek abu, tung balung ketiban sampai kentung sawiji-wiji kempes. Kan kaya niku. Niku mboten mari-mari, mboten mantun-mantun. Niku Bu, tintup kala jengking abu sakit mboten waras-waras mboten mari. Akhirnya keluarga kepala suku sepakat kayak ngana coba, kayak ngana jajal, jaluk tulung, jaluk obat tambah karo Abi Said. Jerene wong tamu niku nggawa barokah. Akhirnya disuwuni, Abi Said, apa kula suwun jenengan nambani kepala suku. Gara-gara wingi rada gelem mangkel karo kepala suku, Abi Said dawuh, aku gelem nambane tapi aku njaluk upah. Lho sale sapa kala wengi suwun ikhlasnya mboten diparingi, malah medit malah pelit. Abi Said ngaten iki dalam rangka menyadarkan wong medit, menyadarkan wong pelit. Ngapunten. Aku gelem nambani tapi aku njaluk upah. Upahe apa Abi Said? Upahe ora kakek. Upahe napa? Wedhus pinten ora kakek 30 bae. Kepala suku sugih tapi medit, ajar sisan kerjani sandamel. Ya wis, aku gelem del. Tidak ada pemaksaan. Wong pada geleme, wong pada purun, tidak ada pemaksaan. Nggih, gelem ya nang kono, re nang kono terserah. Gelem ya ayo ora ya wis kepenakan. Tidak ada pemaksaan, Gelem ya kena ora ya kena. Ngaten niku. Gelem apa ora? Purun ya wis salaman del ditambani oleh Abi Said. Tambani dengan cara nopo? Banyu putih dibacakan suratul Fatihah. Barokah Fatihah dibacakan oleh Abi Said. Fatihah dibacakan A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah sampai waladhdallin. Disebul, ditiupkan, didamukna, kemudian diunjuk kepada kepala suku niku bismillahirrahmanirrahim.
ngelak lah. Lah iya. Ya Allah. Niku diunjukakan barokah Fatihah dibacakan kepada toya niku bu kersane Allah kersane Gusti Allah bi barokatil Fatihah bi hidayatil Fatihah bi karomatil Fatihah bi nuril Fatihah kersane Allah sembuh kersane Gusti wasilai banyu bacakan Quran Fatihah kersane Gusti Allah. Tapi yang dilihat-lihat Quran ampuh tapi ketika dibacakan teng banyu yo lihat-lihat sapa sing maca. Tongkat Nabi Musa, tongkat biasa. Tapi kenapa dibalang segara dadi meledak segara nih? Mergane Allah sing ngersakena. Dudu perkara tongkat tapi perintah saking Gusti Allah. Lho, tongkat iso dadi ula gedene saglugu. Tongkat Nabi Musa ngadepe penyihir. Niku nek tongkat mung tongkate kula jenengan ya ora ana apa-apane. Tongkat pada baik kayu biasa tapi tongkat Nabi Musa kenapa dadi sekti mergane Allah sing ngersakaken Gusti Allah sing ngersakna walaupun kula nyekel tongkat Nabi Musa sekalipun ya ora ana digdayane babar blas tergantung sapa sing jekel sapa sing megang ya padha karo Fatihah niku memang landep memang sekti iya tapi ketika dibacakan oleh seseorang dadine suwuk niku ya tergantung sapa sing maca atine sing maca sampai napa mboten kalian Gusti Allah. Jangankan Fatihah bismillah mawon bismillahipun bakhalil bangkalan landepe kaya napa jangankan bismillah huruf ba mawon ditimbang luwih apet ngungkuli sapi huruf ba tulis nang kertas ditimbang karo sapi pira luwih apot huruf ba barokah bismillahirrahmanirrahim tapi sing maca nggih Mbah Khalil bangkalan ndeleng sapa sing maca maksudnya sing maca niku atine anjuk sampai napa mboten kalian Gusti Allah. Lho nggih wong Jawa le maca basa Arab maca Quran mboten Fatihah fasih tapi ndonga wong Jawa landhep mergane apa atine sampai kepada Gusti Allah. Wong Jawa kan mboten fasih bismillah metune semilah. Lho, tapi kenapa suwukna teng penyakit dadi mari dadi landhepe mergo napa tiyang niku wong Jawa tirakate mantep temenan ngakoni anane Gusti Allah. Lho niki nggih Bu nggih mung semilah disdamokna sembuh semilah damokna mari semilah mboten bismillah niki wong Jawa mboten Fatihah fasih tapi landhep mergo napa lidah memang ngucap semilah tapi atine temenanan Gusti nyuwun pitulungan Gusti Pangeran nyuwun pitulungan ngakoni anane Gusti Allah sing paring penyakit Allah sing paring sembuh juga Gusti Allah walaupun kalimatnya semil walaupun dung balung ya ketiban jame kedung suci kempes tapi sing damun niku mbae ahli salat mbae ahli wirid kong sampai kepada Gusti Allah ya mari mung terima dung balung. Lho niki mulane tergantung sapa sing maca Qur'ane landhep Qur'ane ampuh Fatihahe landhep Fatihahe ampuh tapi tergantung napa sing maca pripun wusul napa mboten kalian Gusti Allah. Nggih Bu nggih Abi Said dibacakan Quran banyune sembuh kersane Allah lajeng 30 wedhus diberikan dibetok kondur tang Abi Said disembelih oleh Abi Said gari dimasak mateng kantun didahar ketika badhe didahar ternyata kelingan logi halal apa ora sowan teng Kanjeng Nabi dugus Gusti Kanjeng Nabi apa kula niki kala wingi nambani ana wong ana kepala suku medhit disuni bantuan malah kula disumbari malah mereka dia takabur sombong akhirnya tintup kala jengking mboten mari-mari akhirnya kula disuni kon nambani tambani karo apa karo banyu diwacana Fatihah kula tiupaken kula sebul teng toya niku kula damukaken teng toya niku unjukaken kersane Allah Mbah Kanjeng Nabi terus niku sembuh kepala sukune mari terus kula perjanjian gelem kula nambani tapi aku njaluk wedhus 30 setuju apa ora setuju ya wis berarti iku hakmu lah pertanyaan kula Kanjeng Nabi nika wedhus 30 nika sampun kula blek sampun kula masak niku halal napa mboten Bu jenengan kok wani mutusi lho Nabi dereng dawuh kon jenengan wani mengendika halal jenengan pengen dadi nabi rupa-rupane nah Nabi dereng dawuh kon jenengan wani ngendika halal jeneng Nabi mboten langsung dawuh lho
Abi Said ketar-ketir, lho jangan-jangan niki haram. Dawuh Kanjeng Nabi napa? Endi bagianku? Dawuh Kanjeng Nabi napa? Endi bagianku? Endi bagianku? Kowe bisa maca Fatihah. Fatihah dibacakan teng banyu diberikan kepada kepala suku oli wedhus 30. Kok bisa oli wedhus gara-gara Fatihah. Fatihah aku sing mulang. Mulane endi bagianku. Tang mriki pelajarannya juga salah satunya adalah dadi murid sing kelingan karo para kiai. Anane bocah pinter gara-gara diulang karo para guru. Laula murabbi lamma arafna rabbi, laulal ulama lamma arafnal anbiya. Kalau tidak ada murabbi guru kita, lamma arafna rabbi, kulun jenengan ora bakal kenal karo Gusti Allah. Laulal ulama, kalau tidak ada ulama, lamma arafnal anbiya, kulun jenengan ora bakal kenal karo baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane yang pertama kula matur, masyarakat Surajaya terutama Karangginem damel acara muludan niku lagi mraktekna dawuhe Allah. Ibune matur, lho kok mulutan dawuh Allah masulin ngaten. Allah dawuh, qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Allah dawuh, masyarakat Surajaya kon bunga, kon bahagia. Bunga aja nggo dewek, seneng aja nggo dewek, bahagia jangan untuk sendiri saja. Tularakan karo wong sedusun, tularakan karo wong sedesa, tularakan karo wong sekacamatan saburan, tularakan bungae. Bunga ketika napa Bu? Bunga ketika nambah rong perkara. Siji nambah fadlullah, nomor loro nambah rahmatullah. Cara Ibnu Abbas, fadlullah niku ngilmune Allah. Nomor dua rahmatullah wujudipun baginda Rasul Muhammad. Jadi ketika kita nampak Kanjeng Nabi, duweni Kanjeng Nabi, kita kudu bunga, kita kudu bangga. Karena apa? Kita hari ini bisa maca Quran. Quran ada gara-gara wontene Nabi. Kita bisa sholat ada gara-gara wontene Kanjeng. Wong wadon dadi mulia gara-gara dimulyakna karo Kanjeng Nabi. Syariat itu ada gara-gara dibeto oleh Kanjeng Nabi. Dadi sedaya kebaikan Islam niki diawali dengan Kanjeng Nabi, dan Kanjeng Nabi pangkalnya adalah kelahiranipun Kanjeng Nabi. Ulama Mesir dawuh, kullu hasanatin fil Islam ta'uddu ila yaumi wiladati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sedaya kebaikan yang dalam Islam niki pangkalipun adalah Kanjeng Nabi, dan Kanjeng Nabi itu ada gara-gara kelahiranipun Kanjeng Nabi. Laula wiladatun Nabi lam tujaddil hijrah. Kalau tidak ada Kanjeng Nabi, ya ora ana hijrah, ya ora ana Quran, ya ora ana wong wadon dadi mulia, ya ora ana syariat, ya ora ana acara guyub rukun karo tangga. Anane syariat Islam, anane hukum-hukum Islam. Hari ini kita bisa dalan padang kepenak melaku nang alam dunia, anak tuntunan niku dibeto oleh baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya Nabi dawuh, man adzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Sapa wonge berbangga bersuka cita atas kelahiranku, kata Nabi. Bu, Nabi lahir dinten apa? Mpun yakin, mpun mantap. Senin nggih, Rebo mawon pripun? Kemis wis, Jumat wis, Setu, Senin mantap, Senin. Bulane bulan apa? Tahunnya tahun pinten? Tahun pinten? Tahun gajah. Niku lho matur tahun napa? Tahun gajah. Niku lho kentang letih tahun pinten? Tahun 570. Hari ini 2024. Lahirnya Kanjeng Nabi dereng wonten Hijriyah. Hijrah itu ada setelah hijrah Kanjeng Nabi. Lahirnya masih Masehi 570 Masehi. Sekarang 2024 Masehi. Bedane Masehi karo Hijriyah niku nek Hijriyah nganggone perputaran bulan, angger Masehi perputaran matahari. Mulane setahun ing dalam bulan Masehi dinane 365 nganti 366. Tapi nek dinane ing Hijriyah niku mung 354 355. Bedane 11 dina. Mulane maju ngene Ramadane maju cepet. Ngenjang teng 2025 niki dalamane pun Ramadan lho Bu. Seniki pun November tanggal 2. November, Desember, 2 bulan selesai 2020. Wis tuwa nyong jebule ya. Kudu ngapa-apa 2020 ya.
2025 masyaallah. Lho nggih rong wulan maning bubar 2024 selesai rampung masuk wulan rong tahun 2020. Lho rong wulane maning Ramadan. Nggih, Jumatil awal, Jumatil akhir, Rajab, Syaban. Ya wis masuk Ramadan 4 bulan lagi. Jadi akhir Februari, awal Maret kita sambun bulan Ramadan. Akhir Maret kita sambun Bada. Mulane maju ngene maju cepet Ramadan bahkan ngenjang masyarakat Sapuran 2030 benjang 5 tahun lagi kula jenengan arep nglakoni setahun ing tahun Masehi melaksanakan puasa Ramadan 2 kali. Ya niku diawali akhir Januari ngarepi Februari karo akhir Desember ngarepi Januari 2031. Maksudnya Ramadan niku setahun pindho nang tahun 2030. Ya karena maju ngene maju ngene. Maju ngono. Ngenten nggih, maju ke sini. Ngenten nggih niku masyaallah. Tahun anak telu yang kita kenal Masehi, Hijriah, tahun Jawa. Tahun Masehi Januari, Februari, rampung Desember. Tahun Hijriah Muharram, Safar, Rabiul Awal, Jumadil, Jumadis, Rad, Sya, Rom, Syaw, Dulqa, Zulhijjah. Nek bulan Hijriah. Siketongan tahun Jawa. Sura, Sapar, Rajab, betul kaidah besar. Ono sing ngarani bulan Aji, bulan besar. Nah, wong Jawa niku mawa petang mawa petung, detail. Detail. Kadang-kala sok nggo tembangan. Cintaku kandas gara-gara weton ora pas. Iya, cintaku kandas gara-gara weton ora pas. Saya ditanya oleh lare-lare, Mas Ulin, kenapa sih wong Jawa ana petang petung, ana perhitungan. Kowe duwe Quran apa ora? Nggih gade. Quran jane nyong takon cerita tentang apa Quran gue mau. Ya petunjuk Mas, iya petunjuk. Terus petunjuknya apa? Ya pedoman, iya pedoman. Pedomannya apa? Quran niku isine 6.606 ayat dengan berbagai macam cerita. Ayate Quran kabeh 6.000 punjul 600 kromo kang 1000 nerangake perintah sekehe wajib fardu lan sunah 1000 kang 1000 nerangake larangan wala taqrabu hadhi syajarah wala taqrabu zina larangan kang 1000 nerangake larangan wala tajassasu larangan larangan kang 1000 nerangake janjian 1000 pengancam ingkang medeni 1000 cerita dongeng kang peni kang 1000 nerangake tulada supaya ngerti tur manjing dada kang 500 anerangaken halal lan haram dijaga temen 100 ing tahlil tasbih anutur supaya pada gentur tinutur. Bapak-bapak Surabaya kan sok sami wiridan nggih Pak nggih bapak-bapak niki lho temenanan mantep tasbih gedene sok kelapa-kelapa gludak Maryatun Sulastri wiridan 100 ayat Pak kang 100 ing tahlil tasbih anutur supaya pada gentur tinutur ingkang swidak nyalini ayat sing disalini tinutur tamat. Ngercare ibu-ibu
Qatukal may gimana nggih? Ya Umari. Mbak coba Mbak nadane Mbak sepiro. Qatukal mayas. Ayo. Nyampein krungu suaramu nduk. Bagus temen suaramu. Lurung ya? Ya. قدك المياس يا عمري يا غصين الملك اليسري قدك المياس يا عمري يا غصين الملك اليسري انت احلى الناس في نظري جل من سواك يا قمري Godhonge bawang, godhong merica. Wis kadung sayang mung dianggep kanca. Semarang kaline butrek sing disayang matane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a syah. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a syani wad darajati adba sayyidi rabbal alamin ya uhailal judi wal karami ya رسول الله سلام عليك يا رفيع شاني والثغني يا رسول الله سلام عليك يا رفيع شاني والثغني عطفة يدي العلم يا أهيل الجود والكرم ayat Quran kabeh 6.000 punjul 600 sewidak rumuh kang sewu nerangake perintah sekehe wajib fardu lan sunnah kang sewu nerangake larangan kang sewu nerangake janjian sewu pengancam ingkang medeni sewu cerita dongeng kang peni kang sewu nerangake tulodo supaya ngerti tur manjing dodo kang 500 anerangaken halal lan haram dijaga kanthi temen 100 ing tahlil tasbih anutur supaya padha gentur tinutur kang swidak nyalini ayat kang disalini tinutur tamat kowe duwe Quran ana pelajaran pirang-pirang ana Nabi Adam ana Nabi Musa ya Adam muskun anta wa zaujukal jannah wa kula minha ragadan haitsu situma wala taqrabu hadhihi syajara wis diulang karo Gusti Allah Nabi Musa Nabi Nuh sedaya ya Yahya khudil kitaba bi quwwati wa atainahu hukma sabiyya ono Nabi Yahya ono Nabi Musa ono nabi-nabi terdahulu nggo pelajaran kula jenengan mulane titen tapi titen Quran ditulis Allah dawuh Nabi Muhammad
Muhammad nampak era sahabat Quran mulai ditulis, zaman Nabi Muhammad dereng onten Quran ditulis. Tapi zaman Sayyidina Utsman Quran mulai dikumpulkan, ditulis. Zaman Sayyidina Utsman, tapi zaman Sayyidina Utsman Quran gundul esi urungana tulisane, urungana tanda bacane, nembe kluget kaya cacing nika. Kula jenengan bingung le maca pripun. Oleh ulama berikutipun asmanipun sinten? Abu Aswad Ad-Du'ali, diparingi syakal, paringi harokat. Oleh ulama berikutnya tambahi titik siji, titik loro, titik telu ben kula nang wono sapa gampil maca Quran. Lho niku Quran cerita tentang nabi-nabi terdahulu, tentang kisah-kisah ini kisah itu, pelajaran podo wong Jawa mawa petang-petung itu sudah melalui atusan tahun, bahkan ewonan tahun perkara pelajaran orang-orang terdahulu. Kiye bangun umah etungane papat, bobojoan etungane pitu, siji pesti, loro jodoh, telu padu, papat pegat, lima minggat, 6 tentrem, 7 ratu. Umpama bangun umah etungane papat, siji bumi, loro candi, telu raga, papat semboyong. Badhe mayoni umah utawa mayu omah, peletakan pertama napa Pak niku sing kayu niku namine reng nggih. Pertama nggih kayu niku utawa kayu napa niku pertama ndamel mayu, pertama masang mayu niku dinten manis. Lho niki pelajarane dinten manis. Sedaya niku wonten pelajarane Pak. Apa bedane? Mung bedane Quran niku kita pakem temen. Nah tapi petungan Jawa niku mung omong mung cerita-cerita saja tapi tidak ditulis. Beda karo Al-Qur'an itu kita pakem temenanan saking Gusti Allah, ditulis oleh era sahabat. Ngaten nggih nggih. Ya padha wong Jawa duwe petang-petung nggo ngapa pelajaran. Oh nek kaya kiye kaya kae, nek kaya kae kaya kiye, menang titen niki wong Jawa niku bangun umah hitungane papat. Peletakan batu pertama, peletakan batu pertama diambil hari nopo niku petungane papat, siji bumi, loro candi, telu raga, papat semboyong. Saene pun tiba bumi utawa candi. Lah nek raga semboyong, raga gampang kemalingan. Allahumma amin. Raga gampang kemalingan, jenenge raga, ndi raga. Nomor 4 semboyong robo. Dadi diparani mesti gampang robo. Niku petungane mawa papat. Gaman boyongan gaman nggih wonten petungane Pak. Wonten Arjuna manganati, wonten Randa tunggu dunya, wonten Dandang tunggu nyawa dan sebagainya. Boyong gaman ana petungane. Nggih. Bojo napa malih bojo wong sakral dan suci. Dinane niku mili-mili. Bulane ning jeneng takon kali gula. Mas Ulin dalem. Aduh. Napa Bu? Kula niki badhe ningkaken lare gula. Bulane kapan Mas Ulin? Bulane niku sing apik loro. Siji bulane bulan Sya'ban, loro bulan besar. Siji bulane Dzulhijjah, loro bulan Sya'ban. Bulan Sadran atawa Ruwah ngeten nggih? Ruwah kalian bulan besar niku bulan paling bagus. Kabeh bulan apik yo, ora ana sing ora apik. Kula matur kabeh bulan bagus. Bulan baca nang bulan Surah ya ora apa-apa. Ora apa-apa Mas Ulin, ora apa-apa. Mas Ulin ki sing matur lho, iya ora apa-apa. Ning nek bisa aja. Lah kula kan matur ora apa-apa. Mboten napa-napa. Ning kula mboten nglarang, mboten wani nglarang. Kiai teng Wonosobo mboten wani nglarang-larang, wong barang apik kok dilarang-larang. Mboten nglarang, mung nek bisa sabar sawet tara. Sapa sing larang ndak apa-apa, nek saged sabar sawet tara. Ora sabar ya mangsa bodho. Kan ngeten. Terserah wong bojo-bojomu dhewek. Sing arep ya sing arep seneng ya kowe, sing arep bunga ya kowe, ora melu mung melu seneng nek ana wong seneng kan niku mawon. Tapi nek saged dikandani ya
Ya manut lah karo pakeme wong jaman keriin. Nek jenengan tanglet kapan Mas Ulin? Bulane 2 bulan. Sing paling bagus. Semua bulan baik. Kula matur, tidak ada bulan tidak baik. Sedaya apik kabeh. Dina apik kabeh, dina 7 pasaran 5 apik kabeh. Tapi mbok yo sing ngerti mawa petang petung. Maksudnya dalam rangka kehati-hatian. Lagi sing ngati-hati be seprandene nggih Pak, papan ning sing babar blas orang hati. Lagi sing ngati-hati be kadang kala kene ngati-hati kan orang hati-hati. Motoran wis jenengan ngati-hati melayu 20 jenengan sing ngati-hati be seprandene wong liya sing ora ngati yati cara motoran cara ngepit ngaten nggih wong kula jenengan ngati-hati lagi sing mawa petang be seprandene napa babar blas sing nganggo gabrag-gabruk ora nganggo petang maksudnya kaya niku dadi ana petang petung niku sudah melalui proses atusan tahun dengan pengalaman terdahulu. Bulane loro napa mawon Bu niku wau? Syakban karo bulan besar. Zulhijjah karo bulan Syakban. Lha nggih. Ruwah karo bulan besar, ruwah ya besar. Ruwah besar nek Syakban Dzulhijjah niku sami mawon. 2 bulan itu. Lebih dari itu saya. Mas Ulin nang Jumatil Awal apik. Jumatil Akhir apik. Nang Rajab bagus, nang Saban sangat bagus, nang Ramadan ora apa-apa. Mboten apa-apa Mas, mboten apa-apa. Mboten apa-apa. Tapi saenipun nek kersa niki ndaharatur niki 2 bulan sing paling bagus. Besar karo open napa? Grand opening, utawa buka toko. Ibu misalnya nyonger gawe toko Mas Ulin arep buka toko kelontong apa toko sembako kapan Mas Ulin arep buka damel selamatan nang bulan Rajab. Rajab niku wulan nggo buka usaha. Ngoten nggih. Nah, nek bulan Sura nek saged amleng mawon nggih, tirakat mawon nggih. Cara pengen dadi kupu-kupu dadi entung mawon nggih. Kon ngentung mawon nggih, kon dadi kepompong niku wulan nggo tirakat. Saya ditanya Mas boleh nikah di bulan Sura? Boleh temenan iya tapi Mas Ulin menganjurkan apa mboten? Kula mboten menganjurkan kula matur mboten menganjurkan kula wonten dasare Pak tenang saja kula matur nek bisa aja wonten dasare kula mboten nglarang tapi nek saged dikandani ya nek bisa aja mending sabar sawet tara. Kenapa bulan Sura wong Jawa termasuk kula niku ngilari bulan Sura nggo nikah nggo bangun umah dan sebagainya. Bulan Sura adalah bulan berkabung Kanjeng Nabi, di mana putune Kanjeng Nabi namanya pun Sayyidina Husain itu dibantai gara-gara konflik perang ora rampung-rampung, konflik politik ora rampung-rampung sampai menewaskan putune Kanjeng Nabi, sampai kepala putune Kanjeng Nabi terpisah saka awak, luntak ludiro njrebabah balung pating brudul, getih paling berceceran, daging pating remuk cecel nika sampai kepalanya terpisah. Seniki kepala dicelup karo pedang diangkat diuter-uteraken di keliling pirang-pirang negara ditaruh di hadapan sinten Yazid bin Muawiyah bin Abu Sufyan putune Nabi. Kepalanya di napa sia-sia, kepalanya tucuk karo napa pedang diangkat oleh sing membunuh niku, digawa keliling desa, keliling kecamatan, keliling kabupaten, keliling provinsi. Iki sirah kepala putune Kanjeng Nabi. Dia dengan bangga mengatakan seperti itu. Masya Allah. Mulane bulan Sura wong Jawa gawe bubur abang, gawe bubur putih, pekanti pralambang dari hormat berkabungnya Kanjeng Nabi, dari hormat nelangsane Kanjeng Nabi. Masa ya bulan berkabung Kanjeng Nabi, Nabi yang kita idolakan, Nabi yang kita ikuti, masa ya bulan berkabungi malah kita hura malah kita seneng kok mboten etis? Boleh ning mboten pantes jane mung niku boleh. Sapa sing nglarang bocah bulan Sura? Sangat boleh. Tapi berbicara tentang nilai-nilai moral, apa pantas bocah nang bulan berkabung Kanjeng Nabi? Apa pantas nang bulan sing napa dianggap wingit, maksudnya wingit teng mriki merga saking nelangsane Kanjeng Nabi. Langite mendung pirang-pirang dina melu nangisi putune Kanjeng Nabi. Mosok ya kula jenengan tiap hari sholawatan nglakoni sunah Nabi, malah nang hari
berkabung dinten niku tanggal 10 Asyura nggih, tanggal 10 Asyura ing dalem bulan Suro. Dadi napa-napa kula matur niki mawa dasar ngaten nggih Bu nggih. Kula mboten wani larang-larang. Bojo bulan apapun kena, dina apapun boleh, tapi nek jeneng takon kali kula ya manut karo sing jenengan takon. Sing jeneng etungan ora kena dikewayuh, Pak. Jenengan takon karo Pak Lukman, takon A, perkara petang-petung. Jangan disama-samakan karo petungan yang lain. Siji ya siji. Karena nek diduakan, dikewayuh namanya, diduakan, itu yang mboten dadi, Pak. Mboten dadi. Takon petang-petang karo masulinya sudah nganggo petungane kula mawon atau nganggo petungane Pak Lukman mawon atau nganggone Pak Sotik mawon. Jangan diduakan, petungan niku mboten saged diduakan. Aku juga nggak mau diduakan. Sakitnya tuh di sini. Enten nggih? Nah, sama dengan petang-petung. Pun matur tanglet karo masulinya sudah karo kula atau karo Pak Luja sudah karo Pak Lukman. Dadi nek perkara petang-petung niku karena kan beda-beda. Ya kenapa beda-beda? Tapi tujuannya sama. Ya padha Cilacap ana sapa? Silakan pilih jalan yang berbeda mboten napa-napa. Kula kanggo jalan sing pintas, pakainya Banjarnegara rutene tengah. Lewat Kebumen saged, Pak. Lewat Pemalang saged, Pemalang mangke ngetan Batang ngidul Kendal, Kendal gari Temanggung, Temanggung Wono sapa saged. Lewat jalur selatan Kebumen Purworejo Magelang Aler ngugari ngulon maning Temanggung maning gari Wono sapa saged. Ning kula kan pakainya jalan pintas dilewate Banjarnegara kuwi bae 3 jam. Ngaten nggih? Ya sama, kenapa petang itu ada yang beda? Jane podo, karena ya tadi kita ke Wonosobo, cari Cilacap Wonosobo, pakai jalur yang mana terserah. Apa jalur Kebumen, apa jalur Banjarnegara, apa jalur Pemalang. Saged mawon monggo. Kantun milih sing pun punting. Nggih napa nggih Bu? Nggih napa nggih Pak? Lah niki petang-petung beda. Ya tapi nggih niku ora kena dikewayu. Banjarnegara bae. Pemalang bae, Kebumen bae. Cara wong mlaku negeri milih sing dengan sing pundi. Ya sami. Wong Jawa nganapa tuh petang-petung udu apa-apa, tapi gede eling lan waspada. Dieling-eling lagi sing nganggo etungan bisa seprandene, apa meneng sing ora nganggo etungan nganggo wudele dhewe, nganggo karepe dhewe. Dadi napa Bu? Bulan sing paling bagus kula matur sing paling bagus. Liyane bagus, tapi kula matur sing paling bagus nggo nikah, nggo pertama damel griya utawa peletakan batu pertama. Ngaten nggih? Peletakan batu pertama itu di 2 bulan. 1 bulan Sya'ban, nomor 2 bulan besar. Dzulhijjah karo bulan Sya'ban, ruwah karo bulan besar. Dinane kapan Mas Ulin? Dinane sing etungane 7 karo 13, siji Selasa Wage. Tapi nek jenengan damel griya peletakane niku jeneng Selasa Wage, nek mbojo Selasa Wage ora apa-apa. Tapi nek peletakan batu pertama jeneng Selasa Wage. Coba nek Selasa Wage, Selasane 3, Wagene 4, pinten 7. Dipetung karo sing 4. Bumi, candi, raga, sembayang. Bumi, candi, raga, 7. Gampang kemalingan. Dadi sing tibane kemis manis apik, sing tibane napa loro atawa luwih siji utawa luwih loro. Kula matur kaya niki paling mboten jenengan ben mbak-mbak mas-mas dadi wong Jawa jelang Jawane. Karena tadi diawal kula matur, kula niki tetep ngaji tapi sing mawa Jawa. Dadi wong Jawa jelang Jawane. Nggih. Nggih bareng diakoni Malaysia kita nembe ribut. Diakoni luar negeri kana-kana kita nemberi ribut. Lah wingi-wingi mari ngendi kan kaya niku mboten purun ngopeni ilmu Jawa. Amin Allahumma ya robbal. Supaya murid hasil barakah ilmune manfaat. Aja murid kusul adab supaya tadi ulul albab. Aja murid adab supaya
dadi ulul albab sifate murid ingkang bagus iku lima ing amal terus kanthi lakoni perintah saking guru ikhlas mana selakine ora maksiat iku anut ing hukum syariat selakine sifate murid ingkang bagus iku lima ing amal terus kangge cegahan saking guru awe pituturan kaping telu tinggal cegahan saking guru awe pituturan kaping papat hormat gurune kaping lima dongaaken bagusane kaping papat hormat gurune kaping lima sifate murid ingkang bagus iku lima
marang guru tinggal lakune marang guru tingkah lakune. Allahumma shalli ala Muhammad. Alhamdulillah mboten keras dangu ibu nggih. Alhamdulillah saking semangate mahabbadah teng Kanjeng Nabi niki nggih kula ngrasaken lampah wonten Sigaluh Banjarnegara ngaos mriku jam kalih. Lan niki mbon 2 jam langkung kita berjumpa, semoga-moga dadi tambah obat. Amin Allahumma ya robbal al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ingkang kepareng mimpin doa pangapunten monggo. Mboten napa-napa. Amin ya Allah, monggo rindonga. Amin ya Allah, astanipun monggo. Ya Rabbal Alamin. Amin. Astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illallah al-qayyum astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illallah al-qayyum astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illallah. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa karimina wa syafina wa dhahrina wa maulana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana adzalamna anfusana wa lam tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi hab lana minas salihin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jamil afali wal afat wa taqdilana biha jamil hajat wa tutahhiruna biha min jamil syayat wa tarfa'una biha 'indaka على درجات وتبلغنا بسل غيات من جميع الخيرات في حياتي وبدل ممات إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على محمد. اللهم نسألك سلامة في ديننا وعدل جسدنا وبركة في رزقنا وزيادة علينا وتوبة قبل المدينة ورحمة عند المدينة ومغفرة بعد المدينة. اللهم بنا علينا في سكرة المدينة ونجاة من النار والعبد الإجابة تحية المباركة الصلوات الطيبة لله. السلام عليك يا نبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir li dhunubi wa li walidayya warhamhuma kama rabbana saghira. Allahumma ighfir li dhunubi wa li walidayya warhamhuma kama rabbana saghira. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Labat kula pangapunten wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.